nyumbreng mbrangan neng margo amal agung murid-muridku saka 5 rayune kowe tak kanthi ngomjongi lakunipun bapa apa ana ndoro ati kene injih bapa Bandurma kula kanggo proses wapun yaksa denta nyadong dawuh iki dina gurumu ora kajen mboten kajen kados pundi anggonku bakal ngambil kembang ijo kusuma semune Antasena nunggal sedya satengah Antasena nyepeleke karo begalan Durna sirahe gurumu dienggo bal-balan karo Sencaki wah adalah dudu karepe dhewe ngina karo guruku padha karo nyepeleke lawan Yaksapati ngina lawan guruku padha arep nyepeleke kula kowe muridku sapa kowe jenengmu larang-larang seba kula Kunarti Denta ya kuwi sing omonganmu kempreng-kempreng terlucu kuwi iya kula boten trima bagus nek aku gawe rombongan Kurawa iki blas ora tau kasil mergo Kurawa makaping-kaping tak kanthi ngalor ngidul ngintan wulan ora tau meratasi gawe mula dina iki Yaksa Denta Yaksapati kabeh bae maleske wirange gurumu para putra siswa saka 5 pilih sing pentingan kabeh sing marang kabeh sikap gegaman kabeh Antasena Sencaki rangket dipateni mekaten Bapa Penemban pancen kaya mangkono lajeng bencang napa bidalipun besok dadak keteni apa budal dina iki nggih ngestoaken dawuh Bapa Penemban enjing bidal gumuruh saking jroning maca gunging kang balakuswa obro bosananira
bleguk-bleguk lampune padangke Mas. Wah. Pakai kerudung cantiknya. Khusus sing ijo-ijo tok sing kira-kira rasane tuh. Sing maju pundake maju, mundur pundake mundur. Oke? Jiro lu ya. Coba tak pilih presiden sing isih perawan ting-ting rung duwe bojo rung duwe pacar. Nomor 2 kok ini. Lila. Selamat malam Lila. Selamat malam. Sudah punya pacar belum? Belum. Wah. Muga-muga entuk jodoh Joko saka Borobudur kene ya. Amin. Pengumuman sinden kula niki masih jomblo karo cah lanang wedi. Siap dimbleguki? Siap. Asik. Jiro lu ya. Isih perawan ya polos. Jejere Indri sing wis dibojo iki. Manten anyar. Malam Indri. Selamat malam. Siap dimbleguki? Siap, Pak. Oh, asik. Jiro lu ya. Wis Kalau kita malih. ora kowe iki senengane kok ngajak tanduk. Aku pisan wis kesel kok. Kita iki sawahe garing, Pak. Ngono ya aja omong-omongke. Lah jaluk tak telesi apa piye? Jangan boleh dipacul. Oh. Mbak dipacul yoga-yoga. Pacul ndase. Coba Mbak Yosi sing wis anake 7. Ah, terus. Selamat malam Mbak Yosi. Malam. Aduh. Anaknya 7 ya? Nggih. Alhamdulillah. Nggih, nek kuat terus Pak. Nggih. Siap dimbleguki? Asik. Ini pengalaman ini. Jiro lu ya. Anak itu yang lo sekarang. Maju. Iya, iya. Mundur. Alah. Maju. Mundur. Cantik iya. Ya. Maju. Mundur. Lagi. Ajaib. Ajaib.
Jaipong bleket Jaipong Wes opo. Wes. Wes. Kok wes? Wes bareng anak-anak pitu ki males bergerak mung Wah, coba aku sing wis duwe putu wae kok angel kabeh. Sing wis duwe putu loro, Mbah Eni. Ya. Sugeng dalu, Mbah. Dalu Mbak Sigit. Putunipun pinten, Mbah, sak menika, Mbah? Sampun kalih. Oh, nek dibleguki tesih kersa. Iya. Nggih. Nyun sewu lho, Mbah nggih. Nggih, amit-amit. Tuwak pinginan. Ampun nganti kalah arek sing nom-nom nggih, Mbah nggih. Sing sikat rukes riwal terampil. Awas. Sing apik ditenggani Pak Jumbo, baru langsung. Oh. Awas. Jikro lu ya. Oh, baik terampil. Iya, alah. Walah, pun Mbah, pun. Tuwak kok ya penak itu Mbah. Bisa bulet-bulet. Ayo. Wes. Waduh ae. Anake ngati guyu ngeklek. Karo bapak sik, Cung. Terima kasih atas kebelegukan kalian. Sebelum kamu puasa dan